Wato Tirtaru lan teman-teman kebucuk sopo rujuk mendur al-Mukhtarin dure bab dure garis wong-wong sing kebucuk perasaane nglakoni apik padahal salah fi dzanni masalah penyono ya dzan dure wahum ya dzunnuna dure akeh lho wong sing nyono iku keliru perasaane tepak. Keliru nih min wajah ini songgo wajah loro dari dua jalur. Ahaduma teh salah siji ne wajah ini. Iku annahum sak temene al-Mukhtarin ya. Ya benuna ha. Iku pada bangun sop al-Mukhtarin ha ing masajid madaris ndure yo. Remutarin kena ya furqah ya kena ya podo wae iku. Min amwalin songo piro-piro bondo-bondo iktasabu kamer gawe uta usaha sapa al-Mukhtarino. Ha ing amwalin. Minat zulmi songo penganiayaan-penganiayaan wanahwi lan perampokan-perampokan. Warisa lan nyorok. Jadi saya nyorok korupsi lah. Terus waktu ada korupsi ya kena. Wajihat lan arah-arah al-mahduroh kang den larang. Al-mahduroh kang den larang. Gitu hati-hati besok sama nih mbak pondok. Gak madrasah, gak masjid. Ojo pisan-pisan. Hasil duit teko kesalahan-kesalahan. Hasilnya korupsi hasilnya apa sapi itu dijogo temenan bahkan iso ojo narik paksaan narik pinggir dalan masang drum gak karuan kanggo bangun masjid bangun madrasah oleh bagian bisa sing jogo soalnya Gusti Allah gak keduga nek ana wong ngodok-odok kreng masyarakat njaluk ngono ku delok dalile ora ana. Faizan nalikane kaya mengkono-mengkono fahum ngono. Fahum utai al-Mukhtarin ya furqah mau. Kota ar-radu teman-teman madhep Mukhtarin li suktilah maring bendune Allah. Fi kasbiha ing dalam usahane usaha-usahane usaha karene kene amwal usaha amwal wata ar-radulan madep sopo al-Mukhtarin disukti maring bendune Allah fi infakia ing dalam belanja no amwal di urusan gaya masjid langgar gak apa apa mana yang belanja ni bojo ni lanang-lanang itu pengen belanja ni bojo ni hasil korupsi belanja ni bojo ni hasil bujui mergawe sing gak tepak iku Gusti Allah gak keduga temenan. Ngono mana kadang-kadang kowe ge mondokno anake tapi hasil bujui iku ya pirang-pirang kadang. Iku ge mondokno cah gak apa maneh. Hasil korupsi digawe judi. Hasil nyolong digawe judi ku buahane menungso. Gak pantas wong iku mlebu swarga sing tepak gak usah diurusi. Lebok non rokok hasil judi. Hasil nyolong ge judi. Ono meneh hasil nyolong ge tuku toak. Ayo, diomben-ombenan gak karuan ki buahane menungso. Wakanal wajib lan ono pang wajib. Alaim ngatasi al-Mukhtarin al-imtina. Iku nyegah. Angkas biasa songko dole amwal mau
kandhani orang nak jual sepisan dojo ngadin dolek sandang pangan liwat dalan bujui nyolong korupsi sak piturute mudane dadi daging gak iso dijak mlebu swarga daging sing cukul teko hasil korupsi ndak bisa untuk dijak mlebu swarga. Ini tugasnya ngilingno ring menungso-menungso itu. Ada menungso gak sadar nek dheweke nontonnya di ujian. Faidan nalikane kaya mengkono-mengkono al wajib sampean wajib ngandani tugas sampean lung besok lewat ngaji lewat macem-macem ini lewat radio, lewat televisi ini, lewat pengajian mumet gak karuan makanya kadang-kadang ewak bejo mau sore ngaji parek jam 10 wis teko kalau kita ngaji jam 10 wis teko mah atau ada samroy sangune uake lho lain nak ngaji aduh sangune saide ya kudu kelakon donya parek sangune akeh atuh saide tapi ya tetep sangune ki tuku wesi esuk-esuk ditake Pak Rodi Fa idzan kon asau teman-teman maksiat sapa al muhtarino Allah ing Gusti Allah bikas biha kelawan kelawan dolek amwal mau mergawe amoda amwal jo nganti lanang-lanang sawan besok nalikane rabi dolek duit lantaran maksiat melanggar undang-undang agama melandang undang-undang negara fal wajib ta kang wajib alahi mengatasi al muhtarin atau batu ketobat ya kapok kowe nang leren sing beling-beling sak pirang-pirang warujuk lan bali ila Allah maring Allah taala warudya lan bali akan amwal ilam lagi ya maring pirang kang anduweni anduweni amwal wis nang dibalik no nek kira-kira hasil gak kena mungkin lah buatnya menung sore no alam dunia kisota no dunia jujur gak korupsi lu mau esok-esok bongkar DPR-DPR korupsi bangun-bangunan listrik no ngone Sumatera cakep banget dan DPR nang korupsi ono sing 4 miliar ono sing piro niku terus koyo opo nek DPR gak kena dipercaya sing dipercaya sapa wis tak kene bolak-balik yo mbok yo mesti nyoblos wonge yo saiki delok umek nyalono presiden jareku wani nggih partai iku yo pimpinan partai nyalono presiden kalah yo wis nek semenang sing hati-hati PKB lho PKB rungokno sama ini ngidugi NU, NU ngidugi pondok, mbok iya ketua PKB nyalakno presiden ngono lho. Ojo kok pokoknya duit dadi wakil, PKB dikorbanno ojo. Termasuk Lamongan titeni. Karwan nek liyane Golkar PD gak ngidugi NU, PKB ngidugi NU ya. Lah nyalakno bupati, nyalakno gubernur, gak wong PKB. Buangetan PKB, PKB rungokno, kene penasihat NU lho. NU sama nideki. Iso ketua PKB nyalok no presiden kalah ya wis onang ya mugo-mugo mau ditoto lah ini salah masih naik ngono carane nah itu kebal-balan saya melarat pondok ngulik pondok pirang-pirang minter anaknya wong kuda di kader PKB PKB ini nyalok no presiden nyalok no wong liya ono ay. Memalukan politik-politik apa gini wis tuwek kok ahli politik ya gini wong politikus ya gini ya mereka dasarnya itu ngulang pencak ya ngulang karate carane ngalahno wong kaya apal wis kadang-kadang nyindir dik-dik umek mau jawab pos tak waca isuk-isuk ae tangi turu nyoco kebangetan wis balik maneh cincin ade dadi pegawe negeri sing jujur besok yo sampean kabeh iki nata negara cek dadi apik gitulah gampangane imam bi'ayani ya
ono kalane kelawan sejatine rujuk njobone bae al amwal pena amwal wae njobone bae wa emayar birot dibadalia ono kalane balik no gantine amwal duit sing saman korupsi saman colong mu indal anjin nalikane ora mampu aku ya apa aku korupsi sapi sapi tak dol kape balik no gak iso ya dileni duit lah ini kira-kira nyolong sapi poin ajazu lamun apes anil milak lamun apes sopo rujukin jopo mana ya sopo muhtarinnya kena atau furqoh anil milaki anil mulak milak sangka wongkang milii bagaimana apa yang balik no sing disapu is mati karena mongko no al wajib wongkang wajib iku raduan balik no amwal ilal waro sama ni ahli warisit ya diwena no warisit soal gak kira sama lebu swarga nyolong korupsi mau janji durung diselesaikan zaman non dunia ini non akhiratnya selesaikan non rokok itulah jadi menungso abot ya lah itu jujur di donor dengan alam dunia kau jujur supaya jujur dididik kaya sampean bagian ngandani sama non fa'ilam yap kau lil madlum lamun ora tetep lil mazlum ketuwang kang den kaningaya warisan sapa ahli waris. Bagaimana nek sing duwe sapi mati kabeh wonge gak duwe anak. Gak duwe bojo entek kabeh lah sapine tak colong tak balekno ring sapa. Fal wajib uta kang wajib usarfuha iku mbalekaken al amwal mau ya. Mbalekaken. Ila hamil masalahnya maring penting-pentingnya bira-bira kebagusan-kebagusan ini enak no bangunan masjid dan madrasah tak pondok ini kira-kira wong sing sama mencolong gak di keluarga apa-apa termasuk korupsi itu wajib dibalik no lho balik no negara kunangan bagaimana ya ini khawatir kunangan ya balik no ringgone nonton kebagusan mai. Warubama yakunu lan kadang-kadang ono al-ahamu pekang penting at-tafriqa ikum bagi-bagi alal masakin yang ngatasi piro-piro miskin ane kira-kira yang nompois ga ono ya dumrong pikir-pikir karyawan wondok di karyawan si wondok gak iso mangan gak dingoni pondok itu tadi sasaran kayak beras mangan yang akeh-akeh kamu pakat akasi wahum utawi layaf alun dari kaki fatwin dari kalinas wahum layaf aluna wahum utai al-muhtarini ku layaf aluna ora agawe sopo al-muhtaru dari kaya mengkona at-tafriqamu khifatan karena wedi min ayat dharo songgo eto kato nopo dalika mengkono tafriko linasi maring poro menungso wong-wong sing biyen nyolong-nyolong jaman kurang tapi balik ya sungkan lho khawatir kunangan dari tepak itu mbaik kanggo pikir miskin dibangun-bangun masjid langgar bisa no akhiratnya karek totalan aku nyolong sapimu piro limo regane piro limo iku wah regane 150 juta nah tak sedekan ke masjid kanggo awakmu ganjarane piro 5 juta apa ganjarane 500 juta berarti malah ini namanya politik bisa malah alhamdulillah sapi ku sama colong gak sama colong tek tak pangan gara-gara sama colong dadi ganjaran ini namanya politik ini politik bangun masjid madrasah pondok yang ngono ku carane ya pada gak biaya nih ku kabeh nolak bantuan duit saya eling aku zaman tahun 86 ya tangani Pak Gopar Rohman duit bantuan teko negara ku duit hasil
Biar nono nalo ya, udu, nih kono pajeke. Udu 1 juta oleh duit 50 juta. Tapi sing oleh mewong sitok, sing gak oleh 100. Jadi saya badi-badi ini dibangun untuk bantu nong. Akhirnya masjid nanti bantu ditolak. Aku waktu itu mutus nopo, kau ini gelem bantu aku tak tompon. Duit haram-haram ya wis. Soalnya nak tuban itu, iya nyo ditolak. Ayo nak gue ini, apa itu? Tuban pinggir kulon ya. Ditolak, jaman itu duit 50 juta aku semua kayak gak mempakar jaman itu. Ditolak. Nah itu, barang ditolak aku ngomong, sing nolak itu ke Ansor-Ansor Jawa Timur. Ndak boleh, ndak boleh. Ditolak, malah dikembantu gereja nah, kayak apa hudu ansor hudu nah itu lah mesti ini ya ditompo aja gunaknya kanggu bangun peceren tau isi gak apa-apa haram duit iya kini ngerti ini ku haram tapi timbang digunaknya dosa seket lu apa digunaknya dosa limo awas lu politik ini ku diso temen sampean itu gak iso politik gagal sama diso ini kapan lu jihad no tengah-tengah masyarakat. Ini jari dawe kanya Nabi al-harbu khida'atun. Berjuang kudu main politik. Mbucu'i khida'i mbucu'i. Mesti ini ngelak, ngetan, melaku ngulon. Kanya Nabi hijir, mbucu'i itu. Melaku ngetan kanya Nabi ngulon lho. Kondo apiring Medina pada nondur gunung. Tapi, kape politiknya kanya Nabi. Gak politiknya kecekel lho kanya Nabi. Ini kudu ditiru, emang aneh begitu lah. Nanti Pak Al-Abniyah Bil-Ajur Faya benu namo kembangun semua muhtarin Al-Abniyah piro-piro bangunan Bil-Ajur kelawan boto itu kok orang kumbung boto sedekan orang gede masjid duit korupsi iya timbangane tak balik aku tambah dihukum wa qorodu mimbina ya Arya wajar busana wa khirsum ala bakwat tapi ono maneh dianti lo besok nih sampean bangun masjid langgar jubisan-bisan nih wa qorodu mutai tujuannya al-muhtarin mimbina ya songom bangun abnia Arya iku rio nyuduh-nyuduhno iki wong apik jahe ya. Tapi penyakitnya orang apik biasa begitu membangun langgar masjid so ya wis apik so aku timbangane wong gak bangun ya bojo ngono undak gak krana Allah sampeyan mondok iki ditoto ya supaya krana Allah bagaimana mondok iki krana Allah rata-rata mondok kepengen pinter pengen apa kepengen wajal busana lan narik pengalem kepengen dilem-lem wong iku rata-rata begitu. Iku akeh banget wong ndok kepengin dilem wong. Cek ora S2. Wakhir suhum fi bako ialan long lan ongso-ongsone. Ongso-ongsone al-mutarin fi bako ya ing dalam bangun al-abniyah. Di bako ya asma'im kurang tetap jenengi al-mu'tarin al-maktubakang dan tulis biya yang dalam abniya lali bako il-khairi ora kurang tetap kebagusan contohnya sing gak ikhlas mana ojo sampai mungkin ada masjid ada tulisan gue jenengi biya tulisan engkau sing gue sing gawe kono gak usah ada ditulis ngono bareng muda rio oh kebangunan nih Pak Ura, bangunannya, Pak Camat niat kaya ngono kuwi iso nggarai ganjarane krana Allah ilang wong iso krana Allah dadi waline Gusti Allah krana Allah gelombangnya radio ku cocok 97,2 ya kak muni suarane lah nyocok no krana iku angel setengah mati nek dikandani kaya ngene iki. Jadi tadi ki kelas wali ni Gusti Allah ngaji gitu. Kekesalan ni poro ngape-ape maneh wal wajusan itu wajah kedua.
anaun sak temene al-Muhtarin iku ya dununa nyono al-Muhtarin bi amfusin kelawan awak dhewe ne al-Muhtarin al-ikhlas ing ikhlas wa qasdal khairi lan tujuan kaapian fil infaqe ing dalam belanja no alal abdi ngatasi bangunan-bangunan samanan menalikane sedekah bangun pondok e madrasah masjid sing ikhlas karena Allah. Tapi hati-hati penyakitnya akeh lho, kaya-kaya ikhlas padahal bukan karena Pak Lurah. Bahkan karena ganjaran gak ikhlas lho. Karena swarga gak ikhlas lho, karena swarga, karena ganjaran. Nek iso sing karena Allah carane kaya apa? Wong karena ganjaran sik su, iso aku cek dhuwur swarga ku bo iya. Tapi wis apik karena ganjaran itu. Walau kulifa lamun den pekso-pekso wahidun sapa salah siji mindum sangka al-Muhtarin ayun fika ing yen to belanjakno sapa wahidun dinarun ing sak dinar walau tetap lanora den tulis ismu apa arane wahid alal maudi ing atase panggonan alladzi anfaqo kang belanjakno sapa al-wahid alai marang maudi lasak kau itinar koso alaihi marang wahidun apa dalika mengkono-mengkono infak ayum do infak walatam walatas mahlan ora marem bi lantaran infak mu'anfako nafsu apa jiwane wahidun lah kenyataannya ikhlas gak iku kaya apa to nalikane saiki jenenge gak diceritakno. Gak ditulis, malah atine gak lega. Kadian nang masjid itu karep wis gak usah ta. Sedekah diceritakno Amudin ora. Roking Pak Haji iki 5 juta, saya kok iku mundak gare wong gak ikhlas. Kaya nang mantren ceritakno kok sitok, gak sitok sampe sedekah 50.000 ceritakno ku ki opo nang mantren. Mantren kene menenya. Sedekah diceritakno iku mundak sing sedekah gak ikhlas. Ibu gak redu soi Pak Mudin cerita ono ko. Wih jaro sedekah ya ditulis tak ono. Katanya sedekah paling gede ganjarannya gak ono cah. Ngungkuli kotak masjid itu. Tok senajan de, mek sepiro, mek seketewu, oh seketewu, mek rongewu, sewu. Tapi ikhlas rata-rata. Gak kira ono sedekah duit rongewu. Kejur so. Aku sedekah rongewu kang ya. Yes, hati-hati temenan, jangan disedekah wae gak ikhlas gak krana Allah ditoto temenan. Pokoknya sampean kudu nata lho, satu ibadah sing betul-betul krana Allah apa mbuh. Sampean kudu nduwe simpenan wedok-wedok apa mbuh. Yene nduwe simpenan ta gak tak kandhano sampean ndak ngerti ya mana. Sing liya-liyane su nggih mangun pono su. Apa ono salah sitok sing betul-betul krana Allah. Supaya wong gak ngerti malaikat juga gak ngerti ini iso ngono. Wallahu ta'ala Allah mutolik niku ngaweruhi. Alahi ing atase infak. Gusti Allah ngerti senajan sampean saklap nok jero ati gak krana Allah. Kutiba ismuhu dan tulis ismu apa arane wahidun mau Aulam yuktab Torah dan tulis apa ismuhu tetap Gusti Allah ngerti walaulah anna ulamun orano sak temene wahid yuridu ngarepana wahid bihi kelawan infak wajahna sing krono menungso wajahnya menungso krono menungso lah wajah Allah ora krono zating Gusti Allah wajun maknanya raya maksud raya menungso raya Gusti Allah zating Gusti Allah lama ftakoro ila dalika yakin rabutoh sopo wahidun ila dalika mari mengkono mengko kitabah katapa kitabah yak sing roh Gusti Allah upamane saman korona Allah ditulis maupun gak ada yang gerundel ini gak ditulis kok gerundel berarti korona tulisan lu angel ya ibadah sing korona Allah angel banget atau cepet cerita-cerita gerundel no kaya bener dewi dalile dalile wis saiki balik ring krana Allah
perselisihan masalah khilafiyah iku nudun kebodohan lah apa ta kok ngurusi ngene iku. Mun dadi kok Irak Iran perang sak kancane. Wa furqatun ukhra ta golongan liya. Wis sae rusih furqah ganti ya. Ya rupama iktas sampat kadang-kadang mergawe sapa furqah almalaing bondo. Minal halal isongko halal wa anfaqotan nyedekahno sopo furqoh alal masajid ngasai biro-biro masjid-masjid. Waya utawi furqoh aidon halimaniku maghruratun kadang terbujuk min wajah ini song wajah luru. Saman besok yo nalikani mergahi suge duit. Terus sama sedekahno bangun masjid langgar madrasah pondok hati-hati lho. Ono dua kebujuk sing sampean harus hati-hati. Kebujuke sampean gak krana Allah, mbuktekno ilallah. Iki batae wong kelas tinggi ta, torekot sing kelas tinggi. Kebujuke sampean ahadu mate salah sijine wajah ini ku arya nyuduh-nyuduhno. Riya. Jo sampe sampean besok nalikane sedekah nyuduh-nyuduhno aku sedekah. Semen sewusak iku mundak gak krono Allah. Nah sing roh ya sapa sampean dhewe. Apa maneh watu lampu sana lan njaluk dilem-lem, kepengin dilem-lem diceritakno. Dan kene cerita mau wis gak usah critakno ta no majelis sedekah iku mundak garai dadi riya. Fa inna sak temen yang kelakuan iku rubama ya kunu kadang-kadang ono. Wiji wadih dalam tonggone wong weh, wong weh. Tidak loro. Aku balat yata negorone wong fukorok sopong pekir-pekir. Soalnya apa? Kadang akeh lo sing sangat butuh no duit sampean. Kenek nih urusan pondok ini. Akeh banget anak wong gak mampu di pondok no, di pondok no. Lagi tak tanggung jawab pirang-pirang ternyata. Sing ngrasakno kok mbayar oparane uang calon dipanggawa pirang-pirang tak total mer kepala pondok iku diingoni yo dikeki kadang ono sing kebangetan iku mbokne sangu sak arepe sing gak dikeki dhuwit cah di pondokno usaha mbah gak mbayar kabeh 16 gak ditinggali dhuwit nang bocah cilik nek tamatan SD kaya butuh jajan. Mbok ini kaya apa kaya ini kebangetan. Misalnya di dalam kupingnya nak pondok saya sih murah. Wes ikut tanggung jawab sampean ku. Ikulah sasaran paling tepat. Ya iku maimangan bocah mondok sih gak mampu. Wasarful mali ilaihim lan maringaken duit ilaihim marang fukoro. Wasarfu utawi iku ahamului penting wa afdalui utomo wa awlalalui utomo minas sorfi timbang mbak maring akan ila bina il masajid maring bangun biro-biro masjid-masjid wa zinatila maes-maesi masajid. Saya kira saya wakeh wong gak mampu cah biar wong kidulannya hujan negoro kidul-kidul murkono-kono biar pegawainya ngemaki kayu jati, saya kayu ini sentek, gak ada yang dipek. Tapi saya itu orang loran, iwak segoro ini entek lho. Negoro-negoro aku roh, aku tonggo aku kabeh, aku yang kelongkongan. Wong pinggir segoro gak mangan, gara-gara iwak entek. Gara-gara troll yang saya turun dilarang. Habis. Permusanan mangan opo. Ayo, sing roh kene, wae saiki wong pinggir lor laporan rasakno Pak, ki mbayar anakku nok pondok sing tapangan bega ono iku bendino ngono iku. Tak diteni agen keamanan bagian kepala tak kon dite wis iki bebasno. Ya untuke kene pinter ndurek duwit. Gak ngono kaya apa. Wis iku diteni maneh tapi kaya apa carane cek iso dipraktekno iku ganjarane luwih gedhe. Di jago ilang. Wasani rekoisi tok. Wa innama
iku ya alaihim asarfu ilal masajid wa innama yakhifu alaihim asarfu ilal masajid lilhar dzalika bainan nas makna murote bae gak ana wa innama yakhifu alaihim asarfu ayam petine mentine apa makna murah sing paling gampang milih ngono wae ya alai mengatasi furqa asarfu apa maringaken ilal masjid maring pira-pira masjid lihat har supaya muncul to katon apa dalika mengkono sarfu bainanas antarane para menungso sing akeh wong daerah Gresik wong selametan berkati geden-gedenan iwa enak-enakan wis gak mumpakat api-apian tapi sing diundang wong sing sugih warak wetenge kaya kene wong kere gak keduman iku gak diati lho gak apik kaya ngene iku wasani utane nomor loro kok ana sak temening kelaku sak temene wong iki salah sasaran maneh ya Yasrifu maringaken wong ila zuhrufatil masjid maring maes-maesi masjid termasuk pondok panggar watazini padha wae makna zuhrah watazin maes-maesi masjid binukus kan diukir-ukir alatia kang ta nukus manhiyun utian cegakan dah songo nukus kadang-kadang masjid itu kapien kaya kene diukir digambari gak karuan padahal akeh karyawan sing gak mangan gak di duit iku yo salah langkah tapi si apik ngono iku kanggone umume dibangane masjid elek wasahilatun nan nungkulaken kulubal musa yang pirba atine wong kang sholat-sholat kabeh iku penyakite wong kelas tinggi lagi ono ngar masjid ngarep ono tulisan-tulisan no pai mamane lha iku mesti sembahyang maca tulisan. Gak eling Gusti Allah eling tulisan. Soalnya tiati teman lanang-lanang sampai sampean sembahyang nganggo kaos yo. Sing ana tulisane. Kaos ana tulisane gedhi kobutan. Oh takbir nang ngure Allahu Akbar kobutan masih ngarepe. Awas kaos ana tulisane dilarang digunakan kanggo jamaah no masjid mudah diwaca nguri-nguri nih ikulah bahkan diwaret-waret ke api tapi kelas tinggi yang ini nah kelas rendah yang penting gelam rik masjid di piro-piro yang aku bisa ngeterap nol undang-undang kelas tinggi ke kelas rendah wamuh tatif wamuh wamuh tatifatun absarun syahiratun kulam wamuh titat wamuh tatifatun absarun lan apa jadi pandangan pandangane absarum peningali muh muktadi sahiratun kula muhtadi absarum ing peningali peningali untuk matane al-musallina wong sembahyang masih masjid ditulis-tulis wong mulirik ngiwa mulirik nengen ikulah sing ganggu masjid mana hati-hati lho sonnya lho woy sembahyang sonnya krokokor kakar-karna ono-ono kene tau no. Wis sembahyang nang krok-krok. Ya sik tekan wis sembahyang mikir krok-krok iku. Son kudu ditonton temenan. Jaman saiki bagian son ngaji krok-krok gak krungu. Wal maksud minas salat utahe tujuan minas salat sanga soal khusyuk ya ku khusyuk wa khudur kepelan ilinge ati. Salat iku piye bisane iso mantep. Kadang sholat dia iso khusuk syaratnya kudu ngerti apa sing diwaca lagi salah wong Jawa kudu gak ngerti wong karena Fatihah be gak ngerti cara Jawa ne menungso dadi ulangi besok ya masyarakat wajib ngerti apa diwa, sing diwaca sak jero ning sholat Allahumma dini fiman ate kudu diulangi kabeh kadang nggih sekolah taman kawak-kawak ya aja sekolah taman kanak-kanak bocah taman kawak-kawak tuwek-tuwek sing durung ngerti cara jawane apa sing diwaca sak njurune salat iku wajib ngerti
supaya cek iso sembahnya kaya-kaya omong-omongan karo Gusti Allah, Rabbi Firli Warhamni sampai terus ya. Lah kaya omongan Gusti saestu sama sepuro dosa-dosa kula. Lah bareng kena wong Jawa belas gak ngerti, Allah Akbar gak ngerti orang Jawa ini. Kula belajar sampai mati lho diulangi lanang-lanang nek sono desane gawe taman kawak-kawak. Wadzalika yufsitu qulubal wadzalika utahe mengkono-mengkono dijas sing paling gampang. Zuhrufatil masjid ya. Zuhruf yang ngarepe kok. Maes-maes si masjid sing sampe ndadekno wong. Wah gak karuan masih paes-paes nalikane sholat itu yufsidu ngerusak apa dhali kulubal musallin yang pira-pira hati ini wong kang sholat kape ini wong sholat malah masih gambar no ngarpe ya gak khusuk malah wayuh bit lan bisa ngelebur apa dhali ngelebur sama pameng ganjarani musallin bidhalika lantaran mengkono-mengkono ail istighol merujun istighol pe ketungkul ditulis apa apa gara-gara ngawasi ngono malah ganjarane lebur tapi sembahyang krono ganjaran pe sek riyo lho ngene iki sek selip kok gak krono Allah niat ingsun sembahyang subuh krono ganjaran iku sek durung lillahi ta'ala lil ganjaran ya. Tapi saya apik ngono mau. Wedhe wong gelem kerja mergo dibayari kaya pegawai negeri. Wa bala dari kalan Bali. Bala ono Bali padha wae, bali apa dari kamu kono-mongkono. Lho keliru ya sama nang bae. Wawa balu ngono jare meneng ae sampean ayo. Keliru ya. Wawa balu dari ka utawi lho. Utai wawa balu teh cara makna mute resikune. Utai resikune mengkono-mengkono ait tazyin wae tazyinul masajid tak turute. Resikune jarum pian wawa balu nggon baline resikune. Kulis kaping dalik yur jauh den balik no apa wabalu dalik ilahi marang wong. Tadi sampe niku besok kena resikune. Resikune apa? Nah resikune mau paraniku sembahyang sih gak krono Allah krono gak karu-karuan tapi ku masih ditoto ngarepe ini iso jadi kayak gambar-gambar tulisan-tulisan akhirnya saya nukun aku nyalano nukunnya imam masjid itu tulisan itu kan rong ayat ya. Aduh itu salah itu rong ayat tulisan itu duduk satu ayat ganti ayatnya, moga apa nyocok no pengkau ini gak ganti ayatnya gak sepas tambah luwe nanti uang paling bener itu salah, bukan salah itu orang ayat itu jadi di dulu no masjid itu no. Tahu-tahu aja pengkau ini tulisan ini itu aku sih nyalano, yang nyalano kandani yo. Itu orang ayat kan, duduk satu ayat aku izin gini nanti satu ayat gak tambah gak karuan ya melewat sama tunggu isor gini bareng dulu ayat sing persis ya wis rong ayat gak apa-apa tapi gak ono titike ya titike dikira-kira wae kadang-kadang gak ngerti ya mentok maca bener maca sampean ngono gak ero iku akeh sing nyalahno sing nyalahno gak ngerti nikone rong ayat ditulis dadi siji ngono wis sembahyang mek maca rata-rata kita wa wawa ma'adhalika yang tarupi wawa tai wong ma'adhalika satane mengkono ai tazjien ya rujuk nunjuk tazjien maes-maes si sholatnya mau iku yang taru kebujuk wong bi kelawan dhalik kodokan wah bayangnya masjid di paes-paes si di ape so ya ngapain masjid pondok kidul tambah nemen yuk mungkin si ngerancang serba songo kape tau ngitung sama songo engkau aneh jumlahnya songo bunder-bunderannya jumlahnya songo ini pesan dengan tukang ukir marmer dengan telung agung winter tak aneh pokok serba songo kape gitu serba songo kape lah bolong-bolongannya songo kape songo ini soalnya cek kaya wali songo jumlahnya pentolnya itu 45 4 kali
5 jumlahe 9. Ambane 30 kali 30, 3 kali 3 ya 9. Ngegong masjid ngarang gitu lho. Ade wong ngarang dadi iso serba 9. Mbek ngerancang jaman tahun 90 sik gak dhuwit. Lah untung dibantu. Ben ono direkture WK ya. Kakean dhuwit bantu macem-macem. Ini Gusti Allah sing paring. Wajur wa lanjen critakno Pak Anau sak temene Ralika. Iku menalih khairat sekang setengah saking kebagusan-kebagusan, tapi yo apik ya. Bangun masjid diukir-ukir kaya ana kidul sampe wong ge sembahyang teng plongo ngitung jumlahe. Salah e kadek kok itung ya. Yo sik apik ngono mau. Imam masjid kok elek. Wabak dalika lan sak usia mengkono-mengkono wayu aduna lan den wilang-wilang apa dalika mengkono-mengkono mengkono-mengkono ait tazjin mau wasilatan ing dadi lantaran ilallah marang Allah Ta'ala ya iso nek diniati oh mergo masjid apik mangke wong seneng sembahyang nok kene ya iso ana apike nek prasaku tapi kanggone wong sing kelas tinggi mundak dadi ana gak krana Allah ku gak apik wa ma'adzalika kota arodo wa utai wong ma'adzalika saat temen ku atazin kota arodo tonton madep wong disuktilah maring bentuning Allah Ta'ala wa utai wong yadzunu ku nyono wong anau saat temennya wong muti'un ku to'at lau maring Allah ini dawe Imam Ghazali loh gak dawe kanya Nabi. Nah, wamu tanya manut li amri maring perintah ya Allah. Nek cara aku ya pertentangan mbare aku zaman saiki le. Ngomong ngono lak wong sing kelas tinggi waline Gusti Allah. Kamu sing desa nek gak ngono ya gak sida lho, gawe pondok gak krana ujian negara haram. Colonanan haram bapak aku lak ngono pian. Ayo kabeh haram ya buyar pondoke. Ngarut bapakku haram kabeh. Wis iki wene wani melanggar dadi halal kabeh. Akibate santrine akeh. Jaman bapakku ganjarane mek 5, saiki ganjarane 5 juta. Ku santrine akeh. Buyar. Buyare Pondok Sunan Derajat bapakku kereng. Wajib P3. Gak P3 kafir ya bapakku piye niku. Golkar kafir. Aku sih apal kok. Kene calonan diharam gak ini calonan bapakku udah iya bagi. Calonan kaya londo no. Oh ono bae. Tau samro diantem waktu jauh samroan biyen dhuwur-dhuwur. Gak umpak kerenge. Tapi pondok ibu yar kereng ngono. Saiki untung bapakku mati, gak mati mari. Mati tahun 85, durung patek tuwa. Akibate bapakku mati malah maju Pondok Sunan Derajat. Lho kene ngene politik lho. Nah, begini biyen gak wani bantah. Kalau gampang ini. Tapi untungnya gede, ini metu toko ini tingkat alia. Tapi nurunnya ring IAIN diharam loh ya. Yuk bapakku. Awas kan IAIN gak tak sanggup ini. Ditonton kan mau ring sarang. No sarang loh. Belajar maknani kitab gue sama ini. Rong tahun no sarang. Sergep maknani kitab. Ini gara-gara rong tahun no sarang. Malah kini iso maknani kitab. Ngulang sampean. Kemarin sekolah saat Pak Eman ya. Munyer no kediri munyer-munyer gak karan tapi aku tahu sama tiru nih iso aku tahu nyarter kiai papat ya charter tak bayari bocah Sabtu Selawi charter setahun khataman oleh kitab sakolba ini ngaji mulai subuh sampai jam telu bengi kiai ini papat ditambahi limo sitok ceperan tahun gak salah 92. Ayo nyacak no, nyarter kiai papat. Ngon ulang mulai subuh sampai jam ras. Lera sembahyang tok. Aku temen demi Allah. Aku gak tau ngantuk, main ngantuk sepisan dandil. Bukan dandil, wani muni demi Allah. Ngantuk sepisan. Setahun ya, mesak sangang ulanan. Oleh kitab sakolba. Mok noni, yono sing sewing khatam, yono sewing khatam. Tak pukir, kitab cilik-cilik lah, tak bilang-bilang. Nah, itu. Wes sama tiru nih, saya dek. Karena
rasa iya nah. Biasa ngene mau. Ono pondok Semelo, biyen ae pondok Semelo. Wes saiki buyar pondoke. Pondok itu ono Jombang pinggir kidul. Ilang mana janji kok. Gara-gara mikir no. Ngaji oleh hak kolba tidak dikak wah apa udah tayu ya wah wah nanti jang disu wah wah ya tuan nau mutiun lahu ibu wah wah tayu wong ya dunu kenyono sopo wong anau usmari anau mutiun li amrihi anau mutiun lahu wa mumtana manut di amaran perintah Allah wa kosyawasa kulupa ibadilan teman-teman bingungi sopo wong kulupa ibadilan yang berapa hati ini wong kang ibadah marah Allah bima kelaman barang-barang ukir-ukiran mau zahrafaka maes-maesi wong huing mamin al masjid songo masjid sawan ditulis-tulisan ukir-ukiran kaya nang masjid gitu lho. Wah, male wong sing sembahyang gak khusyuk gara-gara sampean. Iki dosa. Dosane 5. Tapi malah moga seneng oleh gawe ganjarane 50. Nah, cara aku ngono iku. Dosa iya dosa. Tapi ganjarane akeh moga masjide male apik iso su. Nek dari nyudun yo ono masjid apik, masjide Gusti Allah. Iki politik apa lho ngene. Gak wani nglakoni dosa saithik ya buyar sampean. Ganjaran pirang-pirang ilang. Kelah gampangane. Warupa masyawakuhum. Bihi ila zahari fid dunya. Iku ya. Warupa masyawakuh kadang-kadang berantakaken sapa wong? Berantakna wong hum ing ibadillah. Ilantaran ma ila zahari fitune mari pepaesing donya kadang-kadang malah ditiru-ditiru malah kepaesing donya iki gak matok atalku ngene iki wis kelas tinggi gak apa-apa cah to diwaca ae mau sampe niru ukir-ukir masjid kang ono omahe ya sak silakan lah nirune gak apa-apa kita iki kelasnya wis koyo gak arep donya mbokten ilallah tok. Fais tahuna mislah dari kamu kepingin sopo ibadillah mislah dari kaspadani mengkono-mengkono ma fi buyut yang dalam piro-piro atine piro-piro atine ibadillah wais tahilang ketungkul sopo ibadillah bitolabi kelawan dolek ma malak uang-uang malak seneng ngumpulo-ngumpulo kanggo maes-maese omahe kanggo niru masjid sampean. Ya cara-cara akal sampean gak matuk iki, keduren iki. Wa bambalu dalika utawi resikune. Mengkono-mengkono ail istighol, ya stahilun istighol. Kulis kaping dalik. Iku firoko badan dalam gulune wong. Hati-hati lho sama nek jadi panutan sama harus mempertanggungjawabkan. Ini sebagai panutan sing apik. Dan ojo dadi panutan gak tepak. Idil masjid itu karena utai masjid. Idil masjid itu ikulit tawaduk ya, kanggo sopan santun. Wani khuduri kalbin kanggo ilingi hati ma Allah satane Allah Ta'ala. Iki putusan, tapi sampean kudu iso mutusi iya kene ngerti masjid tujuane kanggo ngono, tapi masjid e elek. Kaya apa gubuk perupa ya sapa sing gelem tambahan iki mau. Iki ketinggalan zaman. Padha mek pondok ya. Biyen pondok kene ketinggalan zaman gara-gara gak mau mengikuti zaman. Saiki tak rubah total melanggar karo jaman bapakku biyen. Kolang diko so Malik ibnu Dinar.
Atarojulan ini nekani sapa wong lanang loro masjidaning masjid. Fawakofa mongko ngadeg ahaduma sapa salah siji ne rajulane fil alabak ing atase lawang. Wako lalan ngucap sapa ahaduma. Misli utai sepadan ingsun. Iku layat kulo ora mlebu. Sopo misli bait Allah ing baitullah. Sing sitok ngomong, aku gak pantas aku. Wong elek kaya aku kok mlebu ing baitullah. Pakata apa ngonulis wa ahadu mas sopo al malakani malaikat luru. Indallah ana ngersa Allah sidikan wong temen, muga temen-temen rumangsa dhewe wong asor gak pantas mlebu ing Baitullah, padha sampean gak pantas mlebu ing ngene istana. Nah iku perasaan kaya ngono ku lho. Fahakadha kaya mengkono-mengkono ahadu mam. Ya mbangi sayuk jawab antuk ulama itu dengungno al masjid atau pira-pira masjid ya sama kutu mulia no masjid iya iya aku kotor gak bakal mau masjid gak pantas aku apa lo guyon no juru masjid perasaan kau yang ngono perasaan sing mulio ngerti nek masjid itu oh my Gusti Allah wawa utawi antuk domal masjid itu ayaro tawi sal masjati yentong rumang sani sopo ahadu mal tawi sal masjati yang jibrating masjid pituhuli sebab melepune ahadu mal dewa yang rumang sani aku wah dosa kuake aku nek melepun masjid lak kotor kabe masjid perasaan kau yang perasaan apik rumangsa dhewe kotor ape mlebu masjid sungkan. Tapi gak kok mbusan gak mlebu masjid yo gak perasaane kaya ngono. Pituhulihi fi dalam masjid binafsi kelawan awak dhewe ne ahadu mamah. Jinayah alam masjid. Pituhuli jinayah ngotori. Kesalahan yang ngotori mau alam masjid yang ngatasi masjid. Rumangsa nek dheweke mlebu masjid itu kotor. Kok dheweke dosane akeh. La ayaro ora ento ningali sapa ahadu matal wisal masjid. Ing ngotori masjid bil haram kan barang haram. Au bi zuhru fi dunya atau kelawan kotoran-kotorane donya. Minnatan ala Allah. Nggak kok musuhanan maksudnya aku apa ngotori masjid kok sikir kok kotor bukan aku kelakuan kok elek capek mlebu masjid rumangsa aku no. Ini perasaan ngono kok sing dadi ditulis mek waline Gusti Allah Malik bin Dinar api-api menungso minatan halek anugerah ala Allah yang atasi Allah Ta'ala api mulia ana Gusti Allah ku masjid itu wae Gusti Allah sampai wong head gak oleh mlebu masjid kok kotor. Wong junub gak oleh mlebu masjid kok kotor, kotor rohanine bukan kotor jasmanine. Junub wis resik lho. Cara jasmanine tapi rohanine kotor. Wa qala ngendika sawal hawariyun. Yaiku sahabate Nabi Musa hawariyun jenenge lil masih mari Nabi Isa. Undur ilah hadal masjid ningalono sirmari ikilam masjid ma ahsana utai apa ahsana bagus akan mahu ik masjid alangkah api ik masjid ngerti artinya teluk tah masjid api banget fakola umati bihakin aku lulakum layatrukullah min hadal masjid fakola muka ngendiko sopa almasih Nabi Isa ngendika umati he umatku pihakin kelawan temen aku lu ngucap ingsun
laku marang sampean kabeh. Pihakin aku lulakum layat truk mindah dal masjid hajaron ko iman ala khaj ila ahla kau bidunubi ahli layat truk ora bakal ninggal sopo Allah mindah dal masjid songkila masjid hajaron ing watu siji ko iman kang ngadek kang numpang ya kene ala hajar ing atasi watu ila ahlakahu bidhunubi ahlihi ila ahlakahu angin rusak hu ing masjid ngerusak sapa Allah hu ing masjid bidhunubi ahli kan dosa-dosane wong kang manggon masjid. Jadi majlis yang kaya muliane iku mau jari Nabi Isa wis tah pokoke masjid bujat gara-gara dosane wong sing manggon ana jurune masjid. Masjid itu omahe Gusti Allah, masjid iso dadi kotor gara-gara bocah-bocah sing beling-beling ana jurune masjid. Innallah sak temene Allah iku layak mbak orang layak mbak bidhahabil wal fiddah orang ngopeni sapa Allah bidhahabil antaran emas wal fiddah lan perak wala biadil hajir ora kelawan ikilah watu alat itu jibu kang nyenengaken apa hajar kuming sira kabeh sehane suwiji-wiji Gusti Allah Ta'ala gak ngurusi si ono emas, ono perak, ono watu, ono apa sing diurusi Gusti Allah apa? Sing didelok Gusti Allah bukan kok kabeh zahire mau wa inna ahabbal asya sak temene luwih seneng-senenge suwiji-wiji. Ilallah iku alqulub pira-pira ati as-shalihah kang bagus. Dadi sing disenengi Gusti Allah iku apike ati, ati sampeyan iku menungso seneng njero ati wis ikhlas karena Allah ta. Dadi mesti jamaah bareng nak juru masjid podo ae sing ditelaku atine ya murullah al ardo wa biha yahrub ila kala ala dari ya muru bangun sapa Allah al ardo ing bumi to ngeramekne bangun biha lantaran al qulub ya mur sapa Allah al ardo wa biha lantaran al qulub yukhrib ngerusak sapa Allah apik eleke apa kabeh iku apa jare atine menungso iso bujat ya mergo menungso iso apik ya mergo atine menungso ila kanat nalikane ana apa kulub ala ghairi dalika ing atas liyane mengkono-mengkono ala ghairi ing mengkono as-solihah mulai hati ini gak tepak ya bujat kabeh padahal ditoto mondok ini hati ini untuk betul tani iso krono Allah tapi iso berubah-berubah dengan aku jadi gelombangnya iso cocok illallah wa qala Abu Darda qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abu Darda itu pimpinan torekot zaman sahabat wong paling kereng ya. Delok-delok siji merek Abu Hurairah sekretaris. Idza zakhraftum manikane maes-maes sira kabeh masajidakum. Empire-pire masjid sira kabeh titene lho sing ngomong orang kelas tinggi lho iki. Pimpinan torekot kereng biasa iki. Atan sampeyan kapan maca hadis delok dhewe sing riwayatno sapa. Gak padha lho. Antara abri karo antara pimpinan torekot ini ngomong kereng wa halla itu masohibakum wa halla itu podo wai maknane lan podo maes-maesi sopo jirokabe
mal empir-empir buku-buku sira kamu sahab muhaf sira kabeh. Nalikane uripe sama sing apiki masjid, ngapiki tulisan-tulisan mushaf Fatimah utawa kerusakan iku alaikum marang sira kabeh, wis bujat kabeh nek ngono. Iki sing ngomong kelas tinggi, wis gak ngurusi masjid apik, ngurusi ati tok. Nek pondok gak mbangun mikir bangunane, mikir opo? Wiritane tok ya ambruk lho ning anut sing diarani Abu Darda. Abu Darda aku wis gak mikir donya. Las gak mikir opo ceritane tuwa Abu Darda ana kitab-kitab. Nah ngene iki aja pantege panutan sampean. Wes sampean wong pendidikan. Iki panutane wong tarekat sing wis gak arep donya iki. Dalile ngene iki. Wis kudu ngerti terus sampean kok nek ana hadis aja langsung didalilno. Ini sama dalil wong peciran. Wong beli mesti antem watu sampean. Tapi ki dawuh kan dawuh Abu Darda. Dawuh Kanjeng Nabi sing nyritakna Abu Darda. Kanjeng Nabi nek ngomong ring wong tarekat gak padha lho karo Kanjeng Nabi ring ngomong wong syariat. Gak sama. Sing diomongi sapa Kanjeng Nabi Abu Darda. Oh ya wis. Tutup mulut ya wis. Wis hati-hati temenan lho hadis kudu sampean kudu nyeleksi temenan. Siji wong sing didhawuhi siji dhawuhe Kanjeng Nabi. Waqala al-Hasan ngendika Hasan Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku lama arotan nalikane ngarepno Rasulullah ayah benia yang tembang Rasul masjidan masjid masjid al-Madinah masjid Madinah. Masjid pertama kali dibangun Masjid Kuba. Kira-kira 4 kilo teko Masjid Madinah. Kanjeng Nabi mlebu Madinah langsung gawe masjid. Masjid Kuba. Saya wong ziarah, wong haji, wong umroh kabeh ziarah. Masjid Kuba, masjide gak pate gedhe, no, tengah-tengah padang pasir. Ata mongko nekani kowe Kanjeng Nabi sapa Jibril mulai ka Jibril. Kanjeng Nabi apa yang membangun Masjid Madinah sing saiki paling gedhe sak donya. Nah itu namanya tingkat siji Masjid Madinah itu. Wah, mau saat diso nyara-nyara. Mulai ke Jibril teko. Fakola, mongko ngediko, sopo mulai ke Jibril. Lalu maring Kanjeng Nabi, maring Rasulullah. Ibni bangun sirah yang masjid. Kanjeng Nabi sama bangun masjid. Sab'ata adru'in yang pitung dirok. Pitung dirok ke piro ya, sampai 3 meter. Pitung dirok 4 meteran. Tulan dawane mafis sama lan ing dalam apa munggah dhuure dhuure 7 meter ombone 4 meter latu zakhrif aja maes-maes sirah ing masjid wala tunake aja ngukir ngukir sirah ing masjid iki yo sik yo wis melanggar kabeh lho cah Masjid Madinah ukir-ukiran apik pahes-pahes wapik kabeh itu canggak ini emas Madinah itu nombor ini saat desa nyar-nyar ini ya ukir-ukir no canggak itu wapik gak mau pakai mau nondur ini melanggar ini padahal ini dawe mulai kaji beling Kanjeng Nabi mak begitulah gampangannya ini gak waduh antara zaman Kanjeng Nabi sampai saiki ojo ke pedoman temenan ini ke dalil sampean muncul langsung kola Rasulullah delok dise kanggo kapan iku lan iki kok akeh sing kepujuk gara-gara iki terusé fakhururu hadza.